Engko ae Kan belum maem. sik wareg aku, engko tak mangan ngene warunge Siti. Loh, kok sih maem gini Siti ki lho? Sik mama mau tanya, sakjane bedane sotone mama karo sotone Siti ki opo? Wong ya mama juga masak soto kae lho. Yo beda, sotomu lho mine putih wis biasa. Ngene Siti lho mine pirang. Dadi sawet. Aku rek mangan nang kono lho imbuh pidu. Lho prije enak sotone mama toyang. Sotomu rasane ra karo-karuan. Mengandung cinta dan kasih sayang serta dibumbui dengan kesetiaan lho. Kurang enak piye jajan. Nek cintane oleh, kasih sayangnya oleh, tapi rasanya ra nyampleng bias. Alah omongane sampean ape maem karo mliri ibu wong sing saebor. Ya ta? Ya ora mosok mangan karo nyawang brutu ya ora sedep yo. Kamu mulai pisan. Alah ora mulih paling yo mbok gule iki.